Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu, salam kebajikan. Sekar Gumelar membela yang benar. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azdanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid al ayah. Ora lenggah kagum miwah putri kang tansah sinongsong karhayon. Monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur mateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana ing kalodhangan dalu menika kita taksih kaparingan bagas waras kalis ing sambikala sehingga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu lir ing sambikala. Sesepuh pinisepuh ingkang kasepuhaken ingkang tansah gumastuti dhateng pepoyaning kautaman kinarya tepa palipuning putra waya ingkang tansah pono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Bapak Ustad, Bapak Kiai, Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu cumaket sumanding kitab wahyunipun ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri kang tansah kula bekteni dhateng kalumpen pangemban ing Satru Nagari kang dados pandhem-pandheme kula dasih Bapak Lurah sak perangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu menika maringi palilah kula sak kaca saking campur sarinya Indonesia Sekar Gumelar membela yang bayar. Nyadong dawuh tinimbalan saking ingkang hameku gati nuninjih Bapak Supriyono dalasan Ibunda Sri Susanti ingkang kalodhangan dalu menika kaya jejiban dados dang sepuh mula keramakaken putri kinasih ingkang asma Roro Ayu Endah Budi Lisanti SM ingkang sampun kajatuh krama dening Rokomas Muhammad Edi Masluri putri atmaja saking pepunden kawula Bapak Saidi dalasan Ibunda Sarimbit nuninjih kang mijil saking laladan Segembul Desa Jenggotan Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara. Mugi risang temanten Sarimbit ingkang sampun kadhaupaken dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tetep sak omah ora bakal pisah nganti yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Kalersan dalu menika kasenungkuyung dening kadang kulanang Elbas Audio ugi kasenungkuyung dening W Vision matur sepadhuwun mugi-mugi ngantos paripurna ing adicara. Ugi kasenungkuyung dening widodari cacahipun 3 widodari badhe kula tepangaken setunggal ingkang klesebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan Ruju Sasono Rinenggo. Monggo kaping sepisan
widodari kang mijil saking laladan Pucak Wangi Pati wonten diajeng Ica Sri Tanjung jumeneng wong ayu. Sik dandani sik. Ini Nduk. Ini jadi zoom Mas ya. Lagi berbenah. Astagfirullahaladzim. Sehat Nduk? Sehat Mas. Ono insiden apa toh? Ojo toh. Ono insiden apa kok digasai cacah kuwi? Rono. Sehat ya? Alhamdulillah. Tambah ayu. Amin. Tetap mencintaiku toh? Iya. Alhamdulillah. Ya mbek rono rene toh. Kasusul widodari angka kaping kalih ingkang mijil saking laladan Kutha Malang Batu wonten diajeng Dewi Kumalasiwi. Kasusul widodari pamungkas dalu punika sengaja kawula rawuhaken kunjuk dumateng panjenengan sami kang bilenggan ingkang mijil saking laladan Kutha Atlas Semarang wonten diajeng Lia Waroka. Lan dari tetepangan kawula pribadi MC sing paling buari dhewe sak Indonesia dua seralalala kanthi sesanti. Salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu, tuturi handayani terus karya tataning bumi, kanthi nguri-nguri kabudayaan Jawi, sesarengan campur sarinya Indonesia, Sekar Gumelang membela yang bahaya. Seneng koyong dene kadang-kadang seniman Setawati kami jil saking laladan Jepara Kutha Ukir ugi kaseneng koyong dene Vision Elbas maringi panglipur kunjuk dumateng sedonipun kang pilenggan tamu agung Bret Agung ingkang ngemugati Mas Pri Dalasan Mbak Sus mudah-mudahan berkah barokah amin ya robbal alamin. Amin. Sinambing laras tetembangan saking campur sari apa Nduk? Sekar Gumelang. Jargone apa Nduk? Membela yang bayar. Campur sarine apa Nduk? Sekar Gumelar lo iki. Masukkan Mas Teguh yo.
taklim kaula pribadi kunjuk dumateng Ibunda Hajah Gemi ingkang ngamungku gati sesepuh nggih pinarak Bunda dan juga tamu agung. Di sana ada Mbak Aan. Halo, sehat ya Mbak ya. Mas Jambul Wawan. Sedayanipun boten saged kula sebataken setunggal setunggal pinarak kanthi merdeka-merdekane penggalih sinambi kelaras tetembangan saking campur sarine apa Nduk? Sekar gular. Jargone apa Nduk? Membela yang bayar. Campur sarine apa Nduk? Sekar gular lagi. Masukkan Mas Teguh ayo. Salam taklim sepisan malih kunjuk dumateng sedaya